Kiteno numbul gadanira rangkon tek saliranira yen kacandra setyane go garwanira setyaki mandra atmaja Brengo sing uler geni kiwa tengen ora pangklingku sencaki dasar kepara nyata Bambang Swatama. Lah kok kowe dumunung ning Pedukuhan Karang Gedempel bakal nyengguyung dekati Kyai Semar Badranaya. Kae didibal ora perlu dibantu. Kae mung ponokawan, kaming wong cilik kok ora perlu mbelani, ora perlu bantu karo Kyai Semar Badranaya. Mal kepara bakal tak boyong ning negara Ngastina. Miturut pengendikane Kyai Semar Badranaya, merga panjenengane bakal bangun Karang Gedempel ora bakal oncat saka papan kene. Babu yen ngono kowe ngalang-alangi. Ngemping lorong gencapat. Sencaki. Kowe ngalang-alangi Kurawa mboyong Kyai Semar Badranaya padha karo kowe sara nyawa. Ora sakokan gunem sing tanpa guna. Wani kowe tanding karaku sing tak pedeni apamu. Lena pangindamu tebak dadamu mencolot nyawamu maju kramasi epek-epek. Ora jambak kamu lumpak sira
Dar kowe. Godhong blangsar pandang. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Awas awas awas. Yo. Yo. Yo yo yo. Terus. Mati. Awas awas. Urip maneh. Urip maneh. Gonmu mati padha. Ayo. Wah. Mundur, mundur, mundur. Iki menungsane. Wah. Wah. Ayo, aja minggat. Wus. Candugal Parisan Antasena. Ya wa, iki Siwa Kartomarma. Kowe aja ngalang-alangi Kurawa nggone arep mboyong Kyai Semar. Nek gelem ora apa-apa. Ning nek barang ora gelem aja dipeksa. Sebab apa wae ku nek dipeksa kuwi ora kepenak. Yen coraku malah enake yen dipeksa. Mundur ora iso. Ora gelem mundur jejuwing dening aku. Awas. Dadamu, nyo dadaku. Ki sirahku. Nyo gegerku. Arep ngantem-ngantemo. Bengkak dadamu buktine dhisik. Wut. Wus. Ora krasa. Wus. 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 Mundur, jajal tumpah. Awas.
Ya. Tak jaluk pusakaku yen iso rebutan. Nyo. Ning yen kowe lena nganti luput brodol wadukmu. Jejuing dening aku kowe. Ora krasa. Yo. Wah. Timbang bacut mundur mawon. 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 Pripun? Langke kepripun dicuni? Yen sampan manut kula prayoginipun mundur mawon. Bab Semar niku pun nyusun kekuatan, sampun pinten-pinten lapisan lan kekuatan. Wong gedhe tekan wong cilik pun do ngumpul koalisi kalih Semar. Lancur-lancur Pandhawa, senopati, prajurit, ulama, kiai niku pun do ngumpul teng mriki. Iyeng. Bawang Kothong kula nggih Kakang Duna kula tak ora melu-melu. Wong sampean le kandha niku karane nembe mawon seru kok sakniki kok njuk dadi Bawang Kothong niku kaya wong kewedhen. Sing diwedeni niku sinten? Iya. Sampeyan wedi kalih Sencaki. Nek sampeyan wedi mundur, mangke tak adepane. Iya. Napa wedi Antasena? Gatotkaca niku putu kula niku putu kula. Putu wani karo Simbah, calone kualat. Pun mangga. Nek sampean tak aturi mundur kok ora kersa lha nyumanggake ning nek enten napa-napa ampun maido kula. Mboten usah bingung. Kaya niku kok ndadak bingung. Nah, iki penyakite tampong sandal jepit. Ajar sing gawe geger ya iki. Ya Mas dicatet ping pira iki? Dicatet. Aku malah bingung. Pokoke nganti luput dituntut wong sak desa 1 juta lho ora ban-ban lho. Aja ya lho kono lho lale. Ora gelem mundur tak uyuhi kowe. Ora ngajar. Ngene karo gawe geger. Wo ngerti kondange masyarakat Karanggedempel persatuan dan kekacauan persatuan dan kesatuan kok kekacauan nyandel napa mboten Bagong wonten mburi sampeyan kok sampean kok semuni ngentengke karo mungsuh lah mbok jane sampean niku ngode kula nek Bagong teng mburi kula sampean ngedhepi kula napa pripun kula ngedhepi ning sampean mboten mriksa merga kula nganggo kaca mripat riben keterangane sing mboten wani mundur mawon Kurawa liyane sepirang-pirang oke sing do kecunggah nek mung trima nyekel dapure Sencaki Gatotkaca Antarjantasena gampil dibuktine Kakang Durna.
Gatotkaca kowe. Wah. Bos. Yo. Wah. Bos. Bos. Wah. Ho ho ho. Modiar. Kula kok rumangsa doyak wong mburi niki. Wong nyambut gawe niku ora gampang, aja ngoyak. Melas sing ngendang, melas iki bocah. Bocah. Nek alon kentelah-kentelah dikebatke bradat geleme dhewe. Wong banter kena dining aja ndisiki. Wong pinter kena ning aja keminter. Wong mburi niku kudu manut karo pernatane wong arep. Ngandel mboten? Nggih. Niki Gatotkaca maju Kurawa kalah melih. Ora mundur cilaka sampean Kakang Dono. Durnaina panalinganira lumajaring ratri paja kabisanan jinandare sang Drustaju mena Hong mangarcana sekaring bawana langgeng Yayi Penemban Durna kepiye nggonmu mboyong danyange wong tanah Jawa pamongi para Pandhawa entuk gawe apa ora lole Kakang Penemban ngaturaken ketiwasan saksamene kula pinanggih kalian Kyai Semar ingkang ngempal wonten mriku kathah sanget para nem-neman para satriyaning praja para ulama lan para kiai ngempal wonten Karanggedempel wosing rembug Semar menika badhe mbangun Karanggedempel. Lho, Semar bahkan bangun Karanggedempel, sampun kata-kata ngen kula ngaturaken ewa semanten boten dipun paelu. Mila lajeng dadosaken pasulayan, kriwikan dados grojogan, geguyon dados tangisan. Wosing rembak Kurawa remuk bubuk dados rerempon. Saiki supaya menadele nyambut gawe aku tak golek rekodaya murih Semar ing sak mengko bisa kasembadan ning nek upama Semar kok meksa nekat bakal nutuke nggone arep mbangun Karanggedempel paripaksa mengko bakal tak sirnake lan kuwe tak dawuhi golek cara supaya Semar wurung lenedya mbangun Karanggedempel kula gadah pemanggih piye nabok nyilih tangan kula menika gadah putra siswa inggih menika pun Werkudara jalan Werkudara gayuh banyu suci rikala jaman lakon Bima ngaji ingkang paring pitudah menika kula mila Werkudara badhe kula brongos tak enteni aja nganti prothek ing surya Penemban Durna iki nyuwun pamit Kakang Penemban menawi ngaten
pun bapak sing praptong ya. Anjreng kang puspita